jengan di kok wong pintu boten pati samyang nglampahi dados manungsa ing marcapada amargi dosa ingkang paduka sandam menika boten ageng ananging Sang Prabu Soki mawon badhe nglampahi lami mandalma ing marcapada awit dosanipun menika ageng sampun kumawanten wayahe dhateng nandi minangka panyuwunanipun kelampan garawanipun bakal nitis titah lumantar tresnapun ibu marang putra.